monggo langsung mawon nggih kenging. Langsung mawon kula izin garapane digawe calon Banyumasan nggih. Kalih niki titip pesen amanahipun Pak Danem Surata. Piye? Ingkang sepisan niku kata-katane yen wancine. Yen wancine tansah dielingke. Berarti kudu wis wancine. Ah, mengki sing kedua nembe wis wancine. Nah, dieling-eling para niku. Kalih mengki yen terakhir yen kepareng besok munggah swarga, ampun yen kepengin, sebab kabeh wong mesti kepengin. Ning yen kepareng niku diparengke napa mboten niku gumantung Gusti. Niku welingipun Pak Danem lho niku. Siap. Terus yen kepareng besok munggah swarga. Dadi yen wancine terus wis wancine terus mengki yen kepareng. Monggo langsung mawon digarap Sekar Bima. Jumeneng sedaya yoi. Lagu-lagu Pak Nom, lagu-lagu Pak Sleng. Gandeng para penggemar wayang kene sing nganti-anti sambutanmu lho, Nduk. Alah, apa to yo? Ya putrane Suwargi Pak Sleng saora-orane ya taruna iso ngungkuli bapa. Pangestune sing kula suwun yo. Ya, amin. Nggih, pokoke derek ngalap barokah wonten ing laladan Kebumen. Nggih. Engko nutuk lakon nggih, Nyum. Siap. Gandane kang Sekar gadung kelawan kembang-kembang menur kang esmuara winorlana Kadiku sumo mangambar-ambar wuruku sing tupaku malun kalun hawar bego lir membo bathara aja turu sore kaki
ana dewa nang jagat nyangking pokor kencanane isine donga tetulah sandang kelawan pangan yaiku kakeyanipun wong melek sabar narimu Kani pangloka bikin Sangat cimicil latih nyongan dale
Nggih Kakang Penemban. Bareng nyawang kalawan murid Kakang Begawan Manik Maninten. Niku sinten mawon ingkang bareng sowan Kakang? Inggih. Sang Penemban Durna dipun tepaken kula ratu tetulukan nami kula Prabu Dewa Pawaka. Kayarane Prabu Dewa Pawaka Durna. Nggih, larenipun gagah bergas. Sujo, lanjut sing mburi sapa nggih? Nami kula Sabta Darma Sang Penemban. Sabta Darma, Sabta itu Darma lelabuhan nggih. Apik lho. Lanjut sing mburi aku pengen tepung. Nami kula Panca Tirta Karna. Panca lima tirta araning banyu Karna kuping. Nggih. Tadi kuping sing mabuk sing ulun kacul. Susresep. Kumpliti ora Durna. Kumplit nika mburine sapa wae? Nami kula Eko Grana Miller. Eko siji Grana iru Miller kuwi metu mbelen. Lah tur sing mburi meneh sapa? Nami kula Panigas artanipun yoga. Panigas ki mau nugel arta duit yoga kupen. Panigas pender. Panitia rombongan panitia. Nggih, kula lurahipun niyaga ngoten. Lurah kuwi yoga. Karo rombongan kuwi ya Jayeng Sengara. Mareng Durna nyawang muridku. Nggih, mareng. Mangga dipun dawuhi napa? Kabeh Nggih, murid-muridku, kula tetimbangan dawuh Sang Penemban ndadekno kawuhanamu yen dina iki pun bapa dipasrahi dening Sri Duryudana. babagan menapa Sang Penemban? Rening Duryudana nampa nawala saka Indrajulayaran. Nggih. Kasatriyané Wisanggeni dene surasaning nawala Wisanggeni kepengin nyuwun sigar semangka Praja Ngastina nanging nuwuna Sumpawa tumrap Duryudana. Arana Duryudana rumangsa yen Kurawa siji wae ora ana sing wani perang, mulane pasrah marang pun bapa gandeng pun bapa duwe murid sing gagah-gagah, sing dudeng samaladeng, sing sekti Mahambara kira-kira upama dadi betenge wong Istina, Wirat Wisanggeni Ganggaca Antarja Antasena wani apa ora? Mboten tiba-tiba anggen kula mundi dawuh Sang Panemban dinten menika badhe kula dherekaken menawi dados kawuh duka Sang Panemban. Yen pancen kaya mengkono saiki maju kabeh bebudalan mengko nek kurang jangkep ilmumu pun bapa isih duweni simpenan piandel samber nyawa lho ya. Niki Aja kasulan. Ayo budalno balamu ngrangket Wisanggeni Ganggaca Antarja Antasena. Sikra kang bala lumaris budhaling prawadya bala Sena Nasri gegamane saking kang para wadya Prabu sananira paniyayah asritinu lupindra panjraing puspita nardeg swarane tambur mawurahan sumundale ngawiyat sigra budhalan para prajurit andhanipun Sang Prabu Dewa Pawaka